Wah. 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 Woi, ya wong apa? Edian. Lho. Hah? Oh. Hah? Wah, ya. Wah. Hei mundur, Surtayu tandingmu. Anoman metu e? Iya. Metuku bareng karo metune wedang. Wah. Mangsaku aja nraleren panityane elok men. Ayo. Cekel nggo ingon-ingon kowe. Ayo maju. Iso nyekel aku padha karo iso jaring angin. Ah omong apa? Wei. Wah. Wah. Edian. Yo, hai. Ah, hey. Out. Oh, ah. Oh. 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 Ah. Ah. Oh. Look. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Wait. Oh. Ah. Oh, ah, ah. Lo, ah. Lo, oh, oh. Oh, ah. Lo, yo, ah, ah. Oh, oh, ah, ah. Oh, ah. Yo, ah, ah. Oh, ah, mundur. Asem.
Ayo. Antarja. Arep ngejak gelut ning rekesan apa piye? Ah gawane gir sak rantene iki. Go. Weh. Ye. Opo? Lan opo? Antarja Pakde Dursasana yo nimbang getun keduwung tembe mburine kowe mulya le nadyan kaya ngapa lan kepiye sapa wae sing kanggo gawe pepunden Pandhawa musuhe Antarja wah ora kena deman kowe arep wani karo pakdemu dene apamu ngantem ora apa-apa luput mudhar junjung sabetake junjung uncalake balik getak mudhar ayo le
Dirsasana jaya Dirsasana jaya tempe bukil ora popo ora popo luput mudhar junjung sabetake junjung calake balik getak mudhar ayo le ayo le ayo le ayo le Dirsasana jaya Dirsasana jaya Dirsasana jaya La Dirsasana jaya tempe bukil ora kena sembranan lek karo iki. Ayo maju. Wah, edan. Wah. Lho. Edan. Mudhar kowe. Mudhar kowe. Mudhar kowe. Mudhar kowe mudhar aku lho nah iya lho nah wait iya wait wait Edan sekti tenan. Sekti apa? Dirsasana nyanyar Dirsasana nyanyar tempe bukil anu man tatkala narapa kretna tan tulus hanyakra ring Resiwara Jahnawi Suta kang munggah kalihing rata apa kira-kira Anoman Antareja Gatotkaca karo Antasena wis kurang gawean apa piye? Ayo. Sapa sing arep wangsulan mara gage matura
Apa kira-kira Anoman Antarja Gatotkaca karo Antasena ki kurang gawean apa piye? Anoman wani wasulan? Mboten. Antarja? Mboten. Gatut? Mboten. Antasena? Wani. Lho, piye? Kurang gawean kowe perang karo para Kurawa. Arep ndok arane kurang gawean ya monggo, ning niatku apik. Apik piye? Yen dumadi peperangan kaya ngene iki nuwun sewu. Iki lak saya gayeng, saya rame. Yen rame, Sapa ngerti taun ngarep diundang rene meneh. tak jiwit lho engko. Sing logis ngono lho. Oh iya. Ngapura. Ngene wae nuwun sewu. Anane tumandang merga ora trima lamun to para Pandhawa disiya-siya kaya mangkono. Kowe marep mrana men tansepane kepenak. Oh iya. Terus bacotno piye? Aku ora tega ora mentala suwene 7 taun pepunden Pandhawa ki ngrasake panandang ning wana Kamyuka. Apa meneh bakal digoro-godho dening para Sata Kurawa, diganggu gawe karo wong Ngastina. Aku ki putra-putrane Pandhawa, kira-kira anak sing apik apa mung meneng wae yen wong tuane dilarani. Apik kanggone Antasena durung karuan lamun to becik kanggone jagat. Pakartimu pancen bener ning durung karuan yen bener. Kok ngono? Merga kowe ora mudeng. Ripalungguhan iki pancen para Pandhawa ki lagi didadar karo dewane. Lagi diuji karo dewane, lagi dipinterke karo pangerane lantarane ana sakjroning alas. Nanging niatku ki apik, kepengin ngayomi para pepunden Pandhawa. Apa yen kowe ngayomi pepundenmu Pandhawa ngene njur rampung perkarane? Apa sing kira-kira bisa ngayomi marang Pandhawa mung kowe, pangeran lan alam saisine ora iso ngayomi Pandhawa ngono piye? Kadri gumulung mangrempak ing wadya magirireh prananggana gawe gelar Langing nyuwun pangapunten Bandarawati kalilan matur sisip nyuwun gumi samudra pangaksami. Tetuka piye? Kejawi saking menika kula menika mesakaken panandhangipun para kawula negari Ngamarta awit tinilar dening para pepunden menika prasasat kecalan pangayoman. Merga kowe kurang pinter nyurasa kalawan lelakon iki. Sejatine kanthi lelakon sing kaya mengkene iki mung arep ndewasake karo putra-putra Pandhawa. Merga nasibe bangsamu besok kuwi ana pundhakmu kabeh. Ya kanthi lakon para Pandhawa mendra saka negara Ngamarta iki kanggo srana supaya putra-putra Pandhawa Antarja Gatotkaca lan Antasena padha gumregah rasane cancut gumregut piye carane nindaki dharma tanpa beda karo pepundenmu Pandhawa. Iki kena kok nggo sinau. Yen pepundenmu Pandhawa iso ngayomi kawulane kenapa kok anak-anake ora bisa? Kuwi sebabe apa? Inggih. Nuwun pangapunten kula menika namung tuturi dumateng menapa ing dados pikajengipun anak-anak kula tetiga menika sinuwun. Iya, ning kowe iki nuwun sewu kethek tuwa lho Anoman. Sing jenenge Anoman kuwi kudune ngerti endi sing kudu ditindakake, endi sing kudu disingkiri. Pakarti sing kaya ngene kudune kowe bisa mambengi, kowe bisa ngalang-alangi. Kula kepengin mambengi ning tekadipun para putra menika sami makantar-kantar. Yen pancen makantar-kantar kaya urupe geni bisa apa ora kowe dadi banyu?